Utang kok yo meneh to yo. Utangnya dereng mantun to, Mas? Pak. Wingine kompon, Pak. Niki kumat meleh ya, Pak. Anu, Mas. Di blonyo ngangge panas-panas enten lho, Mas. Wah, sampun, Pak. Lah kula pijeti pripun? Mboten sah, Pak. Ya, Pak, ampun mriki riyen. Wah. Kalene mobal meneh iki. Alah Ndra. Mami ki sengaja pindah ning njaba mergo mami ki arep maem kok. Lah pripun to, Mi? Kan mami durung iso melu poso le. Ya ora apa-apa, daripada ning jero nglangut kok. Posomu kudu nutuk lho, Ndra. Nek cah kuwi genah tertib. Anake sapa sih? Ki kegiatanmu sekolah apa akeh lho? Ora ya, Ndra ya. Mung pelajaran biasa tok to. Makmu tak pindah jero le. Risi aku. Ora nggak emosi to, Ndra. Poso-poso lho iki. Lah sing damel emosi niku sinten? Kena kowe ngece no. Wong guyok diarani ngecil. Guyumu mengandung maksud ngedon ke aku. Dibaleni meneh. Ahmu gedhi kuwi. Iwak bawal digoreng sukat. Lagi awal kok wis semangat. Poso gawe wong emosi to, Mbak. Sing jenenge poso ku ya kudu iso menerima keadaan dengan lapang dada, Dot. Oke. Tuku jamu karo kloso. Ana wong lemu ganggu wong lagi poso. Sebule wong jarkoni. Iso ujar ning rasa nglakoni. Ndra. Mamimu sarit. Nggih, ajeng istirahat riyen. Ndra. Ini masih. Napa? Apa mamimu durung mari to? Lah kenapa seger, Nuk? Aku ki mudeng paham yen awake mamimu wis seger. Tapi rasa sakit hati terhadap ayah iki lho. Ayah. Lah mbok ditangleti. Moh, Lah enten apa? engko ndak iwak kali. Napa niku? Ngombro. Kowe dolan kono wae kowe. Loh, kok malah ngusir toh? Lah engko dicurhati malah ketawamu ngegi no. Ya aku don. Lihat banget iki. Mas aku tak mutus sik gelem ya. Ya rasa to, Dik. Tak aku wae kene. Lah wong sampean ki poso lho, Mas. Ya aku ya mesake kowe to, Dik, mosok kon mlaku-mlaku. Aku tak numpak montor ae. Lah, malah saya bahaya to. Nek dalan gronjal ora malah medeni. Wis lamunya Coba sapa iki? nasi padang karo es susu ngarep niku lho. Oke. Poso kuwi ora dadi halangan kanggo membahagiakan seorang istri dan buah hati. Wah, ngopo meneh? Wah, Apa, Mas? dan bensin nih. Lah arep nanti toh?
Arep golek mak Mbak Mindul istilahno motor Pak RT, Ndra. Sampean jelih motore Pak RT kan padha wae motormu ya kentekan bensin lho, Mas. Oh iya ya. Dituntun wae, Mas. San ditukokke bensin. Wah, ya rekoso no. Jenenge berjuang ya kudu rekoso. Ra gelem rekoso dadi obos. Aku kita kan ngarep kono iki lho, golek mak Mbak Mindul. Nah, saya meneh berjuang tinggo bojo, Mas. Dalam keadaan apapun. Sebagai laki-laki ki kudu iso membahagiakan istri dan buah hati. Mungkin nanti lho jane. Kongkon golek mangane suwiram. Kek ra nggo HP sisan. Kok ketok angin meni ngopo lho, Dul? Samon ki lho, Min. Mas Momon ngopo meneh? Golek mangan ngono wae ra bali-bali kok. Boh, mampir Randy. Yang tak gawake maem. Aku mau bar sahur terus masak, Tul. Weh, akeh meneh, Min. Kan iso dinggo makan malam sisan to, Tul. Ben ngirit. Makasih ya, Min. Sama-sama. Mas Samon iki lho. Dikongkon golek mangane ra bali-bali. Mbok dibel. Ya ini iso dibel wae aku ra ngene iki, Min. Apa ora aktif? Mas Samon ki ra nggo HP kok. Ya sengaja koyo ing jarak. Ben ora tak ribeti. Ya, Mas Momon mbok untuk maem ndi to, Tul? Nasi padang ning arep kono kuwi lho, Min. Kok kayak kebanan tuh? Lah ya ora. Pancene Mas Momon ki wong ngladra kok. Dikongkon kono ora ndang tas-tes. Alah. Ngono-ngono ya pilihanmu dhewe lho, Tul. Cinta kok, Min. Angger pas apik nih cinta. Angger nganyelke lali nek jani cinta. Ya, itulah cinta. Apa tuh, Ki? Lah, op. Ku ngopo to, Lek? Kowe ora tau ngetok ta, Mon? Itu endi? Loh, ayo ning jasa pelayanan publik to. Nah, kowe wakil juragan kok, lah ngopo? Ah, ya ora kena ngono, Mon. Aku iki lagi ngurusi bojoku sing lagi meteng lho, Lek. Lah kowe ngurusi bojo ki apa ya sedina mumpet to, Mon. Ra ketang sediluk ra ya iso niliki laundry. Wis, aku tak rono. Mikir, Cek. Arep ning ndi to? Ya mulai sik dulu no. Lah kowe iki kepiye to? Lagi wae bar dikandani kok ora berbenah malah saya gladrah to. Wis aku tak rono. Tenan lho ya. Insyaallah. Kamu itu, Pak? Arep golek sayur, go masak, Mon. Oh, nggih buka mangke to. Iya, Kula terke pripun, Pak? lah kowe longgar apa ora? Iki mengajeng ngeterke makme Demin dulu tok. Oh, iya, tak tunggu neng kene ya. Sudah mangke, Pak? Iya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbok maem kuwi sik to, Tul. Bojo tanyo lho, Min wis ra luwe. Bola bali mintul. Kewaguane lho, tingkat diwah. Dik, aku tak langsung ya, Dik. Iki aku juga janjian karo wong metu dilit ya. Cek, Min. Iya, Mas. Ayo sabar. Nek nuruti nesu mesake bayimu lho, Tul. Sabar ya, Nggih. Wis kek mam sik kono. Mesake anakmu rono serapan gisine lho. Lajeng teng pundi, Pak? Arep metu karo Momon nih, golek sayur. Nggih sinten? Ya nggih aku to. Lah kok ngejak Momon? Momon ki sagu arep ngeterke. Oh,
Anu Pak, kalih momon niku mangkandani ampun sok ninggal gawean. Jasa pelayanan publik niku rak ya ndak marai-meri. Oh, pesan iki dadi mantune terus sak karepe dhewe. Bola bali nek bukan. Ora nyambung lho, ya maksud disambung-sambungke. Gang. Ngapunten ra ditanggo Pak, nggo. Oke, Ini caranya pun ini. Rono. Di karyawan loro sing edan 3. Mari ngono sabar sing turah ya Allah. Karepmu piye to, Mas? Bojone meteng kok malah sak karepe dhewe. Lah aku ngapa to, Dik? Lah kowe iki lho, kon golek mangan ngono wae suwene ra umum. Wis kene genah keluwen sisan. Gek teko-teko, metu neh pamite ra jelas sisan. Aku mau nuntut kendaraan ya, Dik, kendaraan bensin. Arep tuku bensin terus aku ngerti Pak Kliwen arep tindakan mlaku. Aku duwe niatan arep ngeterke to. Karmu. Wonten apa, Pak? Yo, iki nggih maem. Aku merak tuku sayuran to. Diterke momon, iki wis dimasak lodeh. Dimasak yo akeh. Makasih nggih, Pak. Ya. Wah, sajake kesel tenanan iki. Bang nuntun motor entekan bensin. Ya wis ya, Dul. Tak bali sik. Nggih, Pak. Mas, tangi Mas. Wis mek buka. Kita siapke sama nang tangi. Nang atus. Makasih ya, Dik.